Nampu kulo dhewe. Ora ae iki. Star. Anu. Enek ninja. Lah buah. Aduh. Iki uang. Bayi. Ah, nek ninja iki. Ini kok aku ndi, Mas? Kok ana sik? Ah, iki lur. Ninja iki. Ini to, Mas. Iki dengki. Banyak ninja. Wah, seperti ninja. Ya wis oleh sitok kuwi. Enggak lur iki. Di ninja sitok. Enak sitok. Enak. Nah, iya enak sing kena, enak sing ora. Endi? Iya, pokoknya jalur kuwi kena, kono ya kena. Secara mateng iki tadi. Wah. Wis kawak kuwi san. Sampai ditinggal. Waduh. Ini orang orang. Di loro. Loro. Bisa nah loro atau loro. Boleh sangka. Kuno kulo ya sekelong mas mas. Di batas lima mas. Loro loro sih lah. Lima. Kuno kulo ya wes. Kirang jajang mat, kira-kira mat, kena mat, gitu mat. Kirang anu bekas ya. Limo ya. Enak-enak lah. Jadi aduh mas, jadi gue jemuk lorong-lorong. Lekul lah si jojoi gue. Limo sana. Oke, enak ya mat. Oke mas. Nah, kayak gunung ya enak wi. Kasih wis dingan wi. Si cuek, kan cuek kapan wi? Cuek anyar toh. Iya lah. Cuekan. Aduh, aduh. Banyak ninja. Enak kayak sembilan anu nih toh. Iki sita deh. Iya sita kuwi. Wi 6. Tuh, tapi nemu sawit turun buah ini. Wah turun buah pasan boleh cepet iki Mas Nano apa ini jalur loh iki urung. Urung iki. Oh, dhek mulai kok kono berarti paling. Kono dhewe sobrok. Gila sak. Ora aman lur iki. Enak. Sobrok kok. Dhek bener sih masa sobrok kurang. Hati wong. Yes, ngene iki lah pian lah. Lahane pencar-pencar. Oh, nah, di resiko.
sampai ketangkep ya urusane dowo iki wong iki. Urusane bapak dowo iki lak. Berat hitungane lak bapak iki. Mateng ora kuwi, Mas? Oh. Hah? Mateng lho. Bapak hitungane wo. Ngacarane lo pirang-pirang. Main-main. Konangan iso. Halo. Nek bukti ya sembuh. Mana-mana sisa-sisa ninja iki. Lah kok ngene iki, ya. Manen sisa-sisa ninja. Tau main. Kan? Kalau wis. Oke. Kendra lepek. Sore positif. Mana sisa-sisa ninja? Jadi pintar deh. Kau ini sering keliling rene, Mas. Cuma yang gede-gede gunung gue itu. Bruno, Rono, neklek kayak gede-gede loh. Hei. Burung. Enak, Mas. Halo. Iya, cek juga wis dipikir, Mas. Oh, semene jalur semene bug, obrok. Nek rawas, Bang. Jalur iki. Ono ora ya? Hah? Nek sampean ora? Oh, sampean barang toh? Bisa main barang, Mas? Bisa main barang toh? Wah, aku sholat. Oh, dia jalurnya kono, Mas. Enggak ngeklik Reni, enggak kok ini. Kita hitungi makanya untuk naik yang ganjal. Sholat. Sholat, Mas, ya? Mana yang sisa-sisa ninja, guys? Ya. Sholat, ya. Halo, Mas. Ngeri main kok tiga orang plus dino ngone syarat oke to naso nih wah malah hilang to naso nih halo oke sekian terima kasih Dur.
neng. Yes. Kamu enggak arah itu kono, dek itu kulon. Enak, Mas Slamet mau sini ditinggal bareng. Boleh sing lemu Mas, lah iki lu sampean ora u. Mateng-mateng. Cek kono Mas. Ya.